Para pamirsa, ngingah kambangan kanthi cara dipun kandhangaken utawi ingkang asring sinebat budidaya kambangan ing lahan kering, kanyata asilipun langkung sae. Kejawi menika, lingkungan ugi boten keganggu saking gandanipun bujalan kambangan. Kambangan mujudaken setunggaling jenis iwen ingkang gadhahi daya kekiatan ingkang ageng ing salebeting ngasilaken tigan kejawi ayam. Kelangkunganipun ngingah kambangan jih menika langkung tahan dateng wontenipun sesakit kapandhingaken kalian ayam. Rumiyinipun kadang tani anggenipun ngingah kambangan jih menika kanthi cara dipun angon saking sawah setunggal pindah dateng sawah sanesipun. Ananging saejitipun lahan kangge angon sarta kathahipun kambangan ingkang pecah jalaran keracunan pestisida jalari saya alitipun tetiang ingkang ngingah iwen kambangan. Muningani bab ingkang mekaten wau, wonten salah setunggaling cara ingkang saged katindakaken dening kadang tani nalika badhe ngingah kambangan inggih menika kanthi cara dipun kandhangaken. Jarwo sampeyan kadang tani nelakaken ngingah kambangan kanthi cara menika langkung paring bebadan kapandhingaken kalian menawi dipun angon ing ngantepisipun asiling tigan langkung kathah, kasarasaning kambangan langkung kejamin sarta bioproduksinipun langkung irit lan murakapi. Kejawi menika, kadang tani ugi saged ngingah langkung kathah. Ananging ingkang kedah dipun gatosaken ing salebeting ingkang kambangan cara menika pakanipun kedah dipun gatosaken sanget wiwit babakan gizi lan proteinipun saben setunggal dinten saben setunggal iji kambangan kedah pikantuk ransum tetedan kadhaipun 1,7 ons. Ing salebeting budidaya kambangan menika jarwo ginakaken pakan arupi pelet, bekatul, kleci sarta rompesan. Pengoseng tigan kambangan sak menika saking tataran kadang taringan cek 2000 kalih 100 saben ijinipun. Widiantolan Harif Yuda Asung Palapuran.